Mesti sampean karo aku setia to. Setia mergo aku elek ora nek sing nyenengi. Lho, syukur to lek sadar. Rupane yo garangan kok. Mireng jenengan. Nggih, iya krungu. Sembiyen iki elek kula. Oh iya. Dadi jenengan niku oleh bekas kula. Nanging Leh negeske iki lho. Heeh. Ya mbiyen ya apa to? Nang dhuwur ya ora apa-apa kok ya. Pangapunten mboten ngirangi Subasita kula mijil saking Surakarta hadiningrat. Jalah. Dalange mriyayi. Iya. Nek iso ki ben ketutan mriyayi lungguh. Nah, lho kok ning kono ki piye to? Lungguhmu ki ora kono sikile iku lho. Lah, ya ora ketok no kono, ya ampun. Lungguh sik lho. Kadowan ki gak iso omong-omongan. Lah, kok ning kono nutupi sinden ki lho. Tak linggo ning cengelmu lho ya. Piye to? Linggo ora bener yo. Bangsane. Alhamdulillah, Nggih, syukurlah barakallah. Alhamdulillah, mak cange yuli mbok. Nggih, siap nggih Mas Klitik. Pangestunipun, Ngapa kok lenggah ki ngopo? Ya jumeneng ah ora. Kewo kula melu dalang sing kelase wis 50 munggah ki. Alah, lagi sing lantaran ya sampean gene ya gur 15 ngono kok ya. Kok berarti wis lebate 35 kowe. Atane aja ngedek-ngedeki to. Aku tak kira nek turan jeble picek lho mek 1,5 juta. Iya. Pangapunten nggih Gus, pangapunten nggih. Mbok ampun lenggah ngoten ngono. Nggih, wong dene niku wong tlatah mriki niku tlatah nggih menanamkan dalam etika kesopanan. Tata krama. Inggih. Kono rada maju ngono. Nggih. Nuwun sewu kula nggih kalih Mas. Kalih Mas. Nggih, kersanipun ingkang sepuh wonten ngajeng. Nggih, dados boten ngirangi hormat kula kalian panjenengan. Leres, mergo menika wakile. Amin. Nggih. Wah. Mas. Piye to? Sugeng dalu Mas saya. Oh sik ora perkara sugeng dalu. Ing dalu. Oh sik to, sik. Iki mau lak wis dari to aku rembukan karo Mas Glidik, ngono to. Sing jenenge ning Tulungagung iki kebak ing Subasita. Tata krama ngerti karo unggah-ungguh. Heeh. Sampeyan wis diaturi karo rayine Mas Glidik supaya mbagekke dalang pinarak ana ngarep. Lah iki ning cak-cakane carane maju mau lho sing apik. sampeyan ki jane tau ngerti tata krama unggah-ungguh mboten? Balik nang mburi njajal, baleni sing apik. Pangapunten lho Gus Kangkok, pangapunten. Pun. Nggih. Nyapa? Iki ngono duduk Mas Kang. Sapa? Mas Wondo. Lah wong yo Nes Mbah Wadiman. Wong yo adike mulai ya ben rata. Iya, nggih. Gandeng menika lak rakanipun. Rakane adike. Bojone nesu. Niki lak Mas jenengan to. Nggih leres. Wakile bapak to. Nggih. Sampun sak mestinipun menawi pinarak wonten. Wonten ngajeng. Ngajeng. Langkung prayogi ingkang sepuh menika lenggahipun wonten ngajeng. Nggih, ingkang anem ngurmati ingkang ngurmati ingkang sepuh. Nggih. Monggo Mas Gluduk pinarak ngajeng mriki. Nggih, Mas Cahyo. Kersanipun Kepareng kula badhe radi maju Mas Cahyo. Inggih sepados cetha monggo mriki. Amit ya Mas, amit. Sik iki ora ngene lho, cacakane mboten ngeten. Pangapunten lho Gus. Pripun? Pangapunten. Sampeyan lenggah kene, sampeyan lenggah. Wis amit ya lho nyawang. Ngene lho ya amit-amit ki nggih contoh ki tontonan ya tuntunan. Lah lungguh. Tuntunane dituntun setruk ya. Lho. Pami kula aja kluthuk pami. Leres. Panjenengan ngendikan Gus Cobi. Nggih. Pangapunten mawi wonten wedal kepareng kula badhe majeng caketan kalian panjenengan. Monggo sasana wanci kula aturaken monggo pinarak ngajeng Mas. Nuwun pangapunten nggih Mas. Iya, Kula nggih. tak tengah lho. Ini lak kepenak lho. Nah. Iki dipirsani Kyai budayawan ki paling tidak awake dhewe itu pelaku seniman sebagai pelawak mempunyai etika dan itu dalam panggung. Ngono ora kaya sampean yak-yakan. Blocking panggung barang. Mriki lak nggen Iki. ketoprak siswa budaya to. Lah dalah blocking panggung ya menggunakan Iki. Udanegara. Apa tuman kok nuwun sewu Mas Mas Cahyo? Oh iya. Kowe iki padha karo Lucy diingi ya ngono kuwi ora. Nuwun sewu. Dagelane kelarisen iki ngono kuwi ya. Pangapunten kula badhe majeng sekedhik nggih. Monggo. Nuwun sewu nggih Mas. Nggih nuwun sewu. Monggo, nuwun sewu. monggo. Mawi nyuwun kirang patah. Nyuwun kirang pangapunten mawi wonten panjenengan. Nggih, lujeng rawuhipun nggih. Aku mau nyerempet sik ngono pas cengel. Lah ping pindho rumangsamu. Wah. Pangapunten Gus. Nggih. Dalu menika anggenipun
tasakuran bersih desa luar biasa. Biasa, Pak. Wondene para-para kawugan, para-para pemimpin-pemimpin yang berkualitas dayanipun sami lenggah. Amin. Nggih, dari Ingatanipun pemerintahan Kabupaten Tulungagung sami lenggah. Nggih. Wonten Pak Kapolres niki jajaran Pak TNI Kapolsek. Polri sedaya sami lenggah. Nggih. Oh, Ugi saking Muspika. Leres, Nggih. leres. Pak Camat, Pak Injih. Dan Ramil, Pak Injih. Kapolsek nggih Injih. lenggah. Malah niki wau rada bengi niki wau kula sewengi wau dadi tahanan. loh, lah ngapa Mas? Dandan ning Kapolsek kono aku. Lah terus goleke nggon ruangan VIP sampean. Kurek ruangan gue VIP. Lah Tak kira lek ruang TU apa. heeh. Lah kok tibake ning jero penjara nih Pak. Lah ya disyukuri to Wis ora apa-apa nek kuwi ya. Mula niki dipanggihaken panjenengan Nggih, Pak. wonten ing kauman. Nggih, lah nggih. Pak, Pak. Nggih, nggih. Apa? Aja cengengesan ki nyambut gawe lho. Ya sing dibayar iki ya cengengesane iki ya. Nggih. Ya, Ning cengeng- ambak cengengesan ngenteni wektune sing pas. Lah lek ora tak nyapa ngenteni wong untune ya wis metu ngene pres koyo cengengesan to, Pak. Aku Maksud- gumun lho, win biyen karo kowe omong kok angel iki nyapu to. Ya angel rasa digarap to, Mas, Mas nyapu lho. Ora lho, aku anggar pethuk karo sewen mak. Jak omong ki sing kepenak. Dadi cara Mas Cahyo ngendikan ki atine ben ra susah. Ora susah ya ning kafe ngono. Iya. Kuwi lak kowe kuwi ora. Lah wong beliaunya ini panutan lho. Para-para wira pradangga ki sing dicontoh, sing ditulat ki Mas Cahyo. Ero. Kok iso mbok kon sobo kabeh iki? Lah wong garwane wae tawaduk tawakal lho. Tuh. Iki lho. Ngawur ae. Mula kesuksesannya Mas Cahyo ki terletak di tangannya Mbak Kesi. Lho, Ngono kuwi. lho. Iki to. Ha iya to. Lagi biyen karo aku suwi lho. Iya. Kowe ra gawe-gawe lho, we. Loh, lagi lah ya bakal kopi kalang bet. Lah Iya. Lah Tak keprok ndasmu Piye, kowe. Mas, pripun? Nggih. Pripun? Nuwun Lah wong sewu, yu nggih. Kesi ki ambok kaya ngono dosen lho. Dosen nek saiki mbiyen pemandu lagu. Lho, apa kuwi? Pemandu lagu. Rayaan lho. Papadane PR. Iki ki siswa-siswinya luar biasa lho. Nggih. Mbok yo dicontoh Yukesi kuwi dalam membina bahtera rumah tangga. Nyatane ya iso sehidup seia sekata karo Mas Cahyo. Ya iya lho sing dirabi dalang laris kok. Lah hubungane apa? Mulane disir. Loh. Lah nyapa? Apa salah? Wis salah lho. Lah kok iso salah? Biyen ya karo aku suwi ya. Maksudnya karo kowe suwi iki piye maksude loh, sing genah? Pun Loh. nesu Mas. pun Lho nesu. digenahke no Mas, digenahke. Biyen ya berhubungan lho. Pacar lho biyen. Wah, ketoke guyang-guyu kok gek tenan, Jo. Lah nyapa to mbok-mbok lho nyatane Mas kawin iki tebu sak truk lho biyen aku iki. Matane. Dibrukne ning kowe kuwi. Ayo dalan gede kok iso mangsamu. Mboten lho. Aku dadi bojone Bu Kesi 10 tahun. Nek Bu Kesi ora tau cerita yen nate gandeng tresno karo sampean ora Ya ora tau. mungkin cerita no mantan-mantane biyen. Aja-aja sampean fitnah kok. Lho nyapa aku lek fitnah ora lek fit mini ya aku biyen. Tegese ngene lho, lek sampean pancen nate pacaran karo Bu Kesi, Loh. yang pancen padha tresnane, kenapa kok tidak dilanjutkan ke pelaminan? Lah kuwi lho sebabe. Loh. Wis jelaske. Ayo, kowe tanggung jawab. Kowe aja gugah macan. Lek ora san nerangke berarti fitnah kuwi jenenge. Lek kula ora iso nerangne, Pak. Terus Engko dikira aku ki nomor niku hoak. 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 Dan hoak itu ada undang-undangnya. iki to apik sing Paling tidak itu yang saya jenengan tanyakan, itu yang bersangkutan duduk ning kula. Lah terus. Terus Ngono lho. Ya sapa sing sangkutane? lah sapa sangkutane kok? Loh, ya mantanku lho. Sapa? Ayang Kesi lho. Wah iya. Yo. Sik. Iki kudu dijelaske sik. Mergo ora tau cerita. Ora tahu cerita wong biyen zaman kula pacaran HP sik rong enek memorine kok. Oh alah. Dadi orang aku biyen ora tau di video. Mbok direken Gus ngebek njajal penggalih panjenengan niku. Lah Lah, iya. nyapa to, Bu? Tenan lho, sumpah. Aku lho biyen pacaranku ning kono, ning gone tengah sawah gubuk ngono lho. Itu lho. Lah terus dalane daleme ya arah rene kok. Lah iya kono kuwi biyen semayanan. Oh. Napa nggih yu? Ayo. Iya sih. Engko nek ngapik tuwape lambemu lho. Pas tambuk-tambuk Ayo. bacokane aku gelem aku. Wangsulana sing jujur. Ayo. Nek kula mboten melu-melu kok. Yen pancen nate gandeng tenan karo kluthuk ya wis tak balekne ning kluthuk ora apa-apa. Ayo. Ora iso. Lah ngopo ora iso? Oh sing serate ayu-ayu kok. Lho terus? Kula niku bendina ora tau metu omah. Lho, lah nyapa Ngarep sebab? omahe wong wedok gelut ngrebutne aku kok. Duh, rupamu ya kapsul ngono kok iso. Ngrebutne sampean ki gek sing goleki apa lho? Wong ki aja ndelok rupa lho, tapi ati, Mas.
Yo ngalah, yo ngalah, yo ngalah. Ati. Tunggu ya biasa cangkemmu. Awang klambi diungkeri kucing lho kok iso dadak. Sik, Bukesi sik, ngene-ngene Bukesi. Ngadeg kok sik diluk. Ayo, diluk. Ayo ngadeg. Iku kudu dicethake iki mergo dipirsani piyai akeh terus di streaming. Nek kula kok mboten mungkin to, Gus. Lah iya, ning ya bocah ben ngomong dhewe. Ayo, wong isin ngomong aku, dhewe. Ayo. Bareng gandeng malah elek. Lho. Biyen karo sampean ayu to? Mayu mbiyen munggah tak gawe legend kok mbiyen. Ayo kono urusana. Lho nyapa aku ngurusi mantane moh lho aku. Wis. Aku lek musuh mantan yo mundur alon-alon Mas. Lah mburimu ya enek apa nek? Guyune apa to jan? Weh, lara tenan kuwi. Iki kok guyu ki nyapa to jan? Wis weneng lho nek. Oh sik, kluthuk meneng sik, kluthuk. Nggih, Ayo. cobi. Bukesi. Lah aku fitnah aku. Dalem, Pak Dalam. Kluthuk meneng sik. Dilu teh aku wektu. Ya, njaluk wektu dilu ya. Nggih, wonten dawuh Kang Mas. Nah, tanpa lidah sinambung banyu tinalang. Mestine lak panjenenganmu wis midanget apa kang diandharake dening betet kluthuk ki mau. Ya toh. Kok betet to? Ya betet wong sing nyontong untumu ya betet. Ono cobi. Jare kowe mbiyen nate gandeng katresnan sambung asmara karo pitik kalkun kuwi. Bareng Saiki sing cetha sik, sing jujur wae yen pancen iya ya kandha iya, yen ora ya ora, yen pancen iya sebabe apa kok ora diterus ning nganti rabi. Nah kuwi. pitik kalkun saiki gandeng pitik horen. Nyuwun sewu Pak Dalam. Terus Nalika semanten menawi kula pareng jujur, pancen sejatosipun Mas Kluthuk menika menaruh hati kalih kula. Wela. alah. Kaya tenan-tenan ngono. Aku meri lho jaramu ngono kuwi. Bocah kok gemesi ngono. Yo kesi nganti doyan kira ya nemen to. Ngeten Mas Klidik. Iya dawuh. Ingkang ngesir menika, ingkang tresna kalih kula menika Mas Kluthukipun. Ngoten. Kula kan crita dereng rampung. Nggih. Mekaten sejatosipun ati kula ingkang paling jero. Dalem nggih. Kula menika timbangane dirabi dalang kondang, ganteng, pinter. Sejatosipun menawi kula pareng jujur, Nggih. kula seneng dipun rabi kalih dagelan. Senadyan to rupane Gru. Rambutmu lho. Kowe iki tak tuwa nyoni tenan. Iki lho dagelan iki. Iya lek kok tok terus Rambutnya kaya wulu kucing ngono ngendel-ngendelke ora. model. Lha to? Mireng jeneng, mireng. Urung rampung. Ketok gantengku Mas. Oh iya. nyuwun sewu Mas Cahya. Apa? Nesu iki. Seto aja nesu dhisik to, Pak. Nyuwun sewu Mas Klidik. Nggih, Yu. Sejatosipun kan rumiyin Mas Kluthuk menika seneng kalih kula. Nggih. Ning kula nggih batin. Upama kula milih dirabi dagelan. Senadyan to rupane ora ganteng, untune mrongos ning Sik. Heeh, terus. Berapa? ning kula duwe gegayuhan timbang dirabi dalang ganteng, kula luwih becik dirabi dagelan sing ora pati ganteng ning atiku ayem. Nah, lha nyapa sebabnya kok ora gelem dirabi dalang ganteng? Sebab ngeten. Duwe bojo dalang ganteng menika resukune abot banget. Resikune apa? Resukune ati kula mesti Resiko. gampang resikone. Atiku mesti gampang keloro-loro mergo apa yen wong ganteng kuwi biasane sok ning endi duwe demenan ngono kuwi lho Mas. Ning lek karo sampean kan pasti sampean karo aku setia to. Iya, mergo aku elek ora nek sing nyenengi. Lho, syukur to lek sadar. Rupane yo garangan lho. Mireng jenengan. Nggih, iya krungu sik. Biyen iki elek kula. Oh iya. Dadi jenengan niku oleh bekas kula. Nanging Leh negeske iki lho. Heeh. Ya biyen ya terus nanging. Nanging Terus. kenyataaning lelakon urip Jujur Beb. aku dirabi karo Mas Cahya pun Ora tadi. apa-apa, jodone kuwi ya apa-apa. Sing penting jam lek kuno kok mbok gawe aku marep. Lho, Bu. Jambahmu kuwi. Buka sih. Iki jame sing mundhune kluthuk to? Nggih niki nalika semanten ditumbasne kali Mas Kluthuk ning cedhake Gunung Bolo kae lho tokone. Pojokan biyen kek Oh, Mas. Alah. Yo mong iki kenang-kenangan saka Mas Kluthuk. Sak suwene aku disenengi dheweke ya mung jam tangan siji iki sing ditukokne sing tak gawe iki, Pak. Sampeyan nukokne apa? Nukokne apa? Lho, sawangen Mas.
Gamelan wayangi ora kanggo sapa-sapa. Untuk istriku yang tercinta Bu Kesi. Lho, apa kowe duwe gamelan? Lho, ngenyek kula jenengan. Apa duwe? Lho, bonang. Bonang ndi? Komplit pelok slendro. Sitok. Lho apa kuwi? Bakul es dong-dong. Lah ayo kleru to iki sembodo to. Siap. Gus saya sembodo. Tohnya Mbak Kes ini tidak menutupi bahwa kegagalan itu adalah proses dari kesuksesan. Betul. Ngono lho. Ini wanita yang setia. Di mana ada wanita yang selalu setia, di sebelahnya pasti ada seorang suami yang sukses. Dan di situ ada Suami yang sukses, di dampingnya mesti ada seorang istri yang setia. kuwi perbendaraan bahasa Indonesia ya sing kleru pepatah kuwi. Loh, tanya lho. Iki Piye? lho, pakar Di situ ada istri yang setia nyatanya terbukti. kuwi salah. Loh, kok Itu salah? malah itu menjadi bumerang kita. Kok bumerang lho, mbok Lah. Peter Pan apa? Tak omongi. Bahasa Indonesia itu ada antonim dan sinonim. Wah, Lek antonim ku lawan kata ya, Mbak. Leres. Sinonim persamaan kata. kok mudeng kowe? Lho ngawur lho mbiyen aku sing belajar iki ya. Eh. Kowe nggih pepatah di situ ada suami yang sukses, di situ ada istri yang setia. Iya. Berarti lawan kata nih, Eh. di situ ada suami yang tidak sukses, di situ ada istri yang tidak setia. Sebabnya apa? Loh, mergo kuwi mau. Kuwi mau nggih kata-kata Lah toh. iya toh. Di situ ada suami yang sukses. Di Mesti situ ada istri yang setia. Nah, sok ben lek sing lanang ora sukses, sing wedok ora setia. Oh iya. Walike. Lah Iya, nek ora? awet dhewe Ayo. ora sukses lah ya tinggal Mas. Oh iya Iya ora? Nggih. Ning boten. Sing bener iki di situ ada suami sukses maupun tidak, di situ ada istri yang setia. Walah contone. Koncone Mbak Kesi ya. Wah. Pinter iki. Pinter iki Mas Kluthuk jan mletik tenane uteke ya ampun. Aku nek ngutekku meletik sesuk pitik ning ya. Ya masa yo nganti metu. Awakmu malih guru lah, aku ngenes aku nyawana. Aja ngono to. Iki awakku sik to. Iki kowe aja ngece lek iki. Lah, Lek biyen lek nyeluk awak, lek nyeluk aku duduk kowe saikmu jangkar. Wong biyen Ketuk. Sampean. Ora enek bintang tamu nyenggoli bojoku ora enek. Ngadeke lagi iki. Mak masane. Apa meneh kok iki lengene mbok pegang ngono. ya biasa no sapa bintang tamu mantane lho, Bos. Ya wani no. Lah iki sing request jaluk jok kluthuk iki sapa? Lho, Mbak Kesi. Lho kok iso? Lah, anu kritik to. Nggih. Ah. Main nang ndi Mas ning Kauman? Kluthuk jaken ya. Lah nyapa to, Mbak, kok ngejak kluthuk? Aku kangen karo kluthuk. Iya pancen. Kaya ngono ta yu. Heeh, tenan. Kangen, pancen bener aku ya krungu mau. Lah, apa nggih, Gus? Heeh, Bu Kesi kangen pengen ngidoni ya. Kuwi tanda-tanda suami yang cemburu. Iya. Saiki ngene, Bu Kesi lah lama sekali to Mas Gridik Siap. tidak tampil di Tulungagung. Ngaten, Nah, ngaten. biar menyapa kepada para Siap. penonton, kepada Budayawan panitia. budaya dalu nika. Ayo, biasane biyen yang sik sampean kene. Kene Bu Kesi rada rene kene. Bu Kesi Jadi Mas iki. Mas Gridik tengah. Kluthuk pinggir kono dhewe, kluthuk pinggir kono dhewe. Rono, rono. Ayo manut karo dalange, manut karo bloke. Manut. Lah apa-apa, jauh di mata dekat di hati. Apa kuwi? Udel. Jasu. Jauh di mata dekat di hati udel. Inggih, saderengipun kula nembang keparenga kula badhe matur. Dalu menika pakurmatan agung kangge kula lan bojo kula lan kanca-kanca kula sak rombongan sampun dipun dawuhi nglipur panjenengan sedaya wonten ing Desa Kauman, Kecamatan Kauman. Pramila kula badhe ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk sepisan dumateng Bapak Kepala Desa Kauman. Nggih, Gus Lurah Brida. Ping kalihipun matur nuwun kunjuk dumateng para perangkat desa lan para sesepuh pinisepuh desa. Amin. Ping 3 matur nuwun kunjuk panjenengan sedaya Pak, Bu, warga agung wonten ing Kabupaten Tulungagung mriki ingkang dalu menika sampun tumplek blek mirsani pagelaran wayang dalu menika. Saengga kula nderek ndedonga awit saking rejeki ingkang panjenengan paringaken dumateng kula lumantar pagelaran wayang kulit, kula nderek ndedonga mugi-mugi warga wonten ing Kauman mriki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Keselamatan donya prapteng akhir. Amin. Dene taun ngajeng Lah iki Pak Lurah. tegaskan, mikir cedhake.
Desa Kauman sampun tambah rezekinipun, sampun kesupen nanggap wayang malih nggih Pak Lurah. Alhamdulillah. Oh, kaya ngono cerdase kaya ngono gur entuk kluthuk eman-eman. Lho, jenengan ora matur nuwun karo Jok Kluthuk. Mas Kluthuk sayang. Basa dilem sayang delan rain lak murat marit. Ben dhek ben cemburu tokno wae. Aja cedek-cedek. Neng mergane lek neng omah ngono kadang-kadang yen aku Sia-sia. gawe teh. Tehku kepaiten sithik lek maido ya ampun Bu, tehmu ora enak rasane pahit. Ngono ki Ngono ya aku ngono tak golek hiburan karo kowe ngono wae ki Mas. WA aku. Piye? Lek dilone bojomu tak morak biacoke sikile. Wo, wis semena-mena lho. Tur meneh Mas Cahyo ini jujur lho. Lah nek ngladeni ora tau jujur kok. Meneng apa? Lah nuwun sewu lho, kalau wingi kula penjenengan telepon lon. Leres. Bojoku kok ora tau jujur ngopo to, Jong? Lah pripun to, Gus? Lah tak kon nukokke kopi susu. Kudune lak ya jujur, kudune lak ya lho. Tak kon gawe kopi luwak. Dibuka adae kopi nenek luwake gak enek lho. Gak jujur to, malah dek ingi jujur entuk kado sarung Mas Cahyo. Apa kuwi? Tukokke sarung cap gajah. Gajah duduk. Nggih. Heeh, terus? Dibuka sarunge. Telalene enek Pak niku. Lho, jujur ta nika? Nggih, jujur. Kok nyepaki cawisan ora tau jujur. Piye yang? Mas Wis. Kluthuk. Iya sarna. Wah, ngelirik. Ngono karo ngelirik. Sabar. Wis, sesuk mulai bukesi gen bareng truk wis, Ben. Rasa Gurine tulisi spanduk kluthuk ngono ya. Wis. rasa samar engko tak terne kok Solo ya. Iya. Numpak apa? Numpak apa? Biasa no. Apa? Numpak Grab no. Kok numpak Grab ora sembodo sampean. Loh, Wong wedok ki kasihlah perhatian yang lembut, kasih kejutan biar seorang wanita itu biar semakin mencintai. alah boy kejutan bojoku ndek tak wae kejutan malah nesu. Lho lah ngopo? Tak wae kejutan to ben kaget to. Pas turu roke tak leboni mercon, Pak. Lah kok malah daul-daul. Lah aku ora umum. Kuwi koclok lek kuwi ya. Ya Allah, ya kangen Allah. kangen bulanku ngene ta. Kangen aku. Aku ya kangen. Aku iki kangen karo auramu barang lho Mas. Aku ya kangen karo ampumu Kajeng. sayang. Ya Allah kok Dikasih irung kok batasan- bangir kaya ngene ya. Aja meneh kok irunge untu aku ya mbangir lho. Lah ya toh. Ya Allah Mas Kluthuk. Piye sayang? Kapan-kapan aku sajane pengen Nduk, bojak dolan. Umi, Neng ambak anu kuwi kuwi isih lho, cilik Pantai parandene. Gemah kuwi Aku lho. nyawang karo kuwi anane mung marem karo marem. Sarno wae. Mergo bojoku kowe wis ora bejaji. Sik Mas aja Isih ayu sampeyan. aja mbok terus ning kok kena apa perlindungan anak lho. Lah ngapa to? Sakmene rung kena lho iki. Wis, Oh, wis. wis. Ndek kena telek ndek. Piye sayang? Sesuk Anu Mas, maaf nggih, diluk ya. Apa? Nyilih diluk ya. Lho iya. Kok nyileh? Wis kono. Sandal mbok Apa? silih entuk, Heeh. jaket mbok silih entuk. Dunia panggung itu murni. Ayo. Lek neng ngisor garwane, tapi lek neng dhuwur itu partner kerja. Betul, Jadi betul. Anda tidak boleh cemburu. Oke, tidak masalah. Milih Aku umum. aku ora cemburu ning timbangane lara atiku ki tak tutupi ngene. Ya wis ya. Wis arep kok ambung arep kok kapakne monggo wis ngono. Ayo. Diajeng. Aku iki kangen. aku ya kangen Mas Lho Kluthuk. tenan lho. Heeh. Aku neng Aku tulung ya- aku. Sesuk aku Ya. rasa mulih ning Eh, Solo. kok enek anu nyamuk to. Sesuk Iya. aku rencanane arep bali ning daleme bapakku ning Entrong campur darat. Yo kok tak terne. Terus iya sesuk aku jalan dolan ning pantai Klatak ya. Sesuk dolan ning pantai Klatak ya Cak Kluthuk. Ora apa-apa, neng mburi nek bigren. Apik-apik. Kaya ning nggon tempat istimewa lho. Ora apa-apa. Jan. Wis borong. Wes. Wis borong. Wis borong. Nek kira-kira wis bek ya ndang ngalih sama sampean. Kok wadane WC no. Wes aku mesake bojoku. Ora Mas. Ngeten lho Yu. Pripun? Paling boten panjenengan dengan Mas Cahyo itu suri tuladan untuk Nggih. seluruh para kalangan para seniman seniwati. Alhamdulillah. Ambok kaya ngeten iki mboten kok ngguroni panjenengan mboten, tapi ini Nggih. menandakan bahwa di dalam internal sesama keluarga besar seniman itu Nggih. selalu menanamkan kerukunan dan kebersamaan, mempertanamkan persatuan dan kesatuan. Iki bukti
Mula seniman saiki ayo apike sami guyub rukun menjunjung tinggi budaya untuk membawa nama baik bangsa Indonesia. Tepuk tangan untuk Mas Klitik. Lah ngono kuwi. Dadi aja mung banyol tok, suatu saat ada isinya seperti itu. Lah ya enek isine lho. Lho, apa? Khusus. Maksudnya ki isi muatan kualitas dalam bahasa, ngono lho. Ya iso to, Lek. Ngono, Muatan ayo. bahasa ki apa sing mbok tekokne tak sauri. Lho, lah iki kan suran bersih desa. Iya. Sura ki apa? Sura ki surasaning rasa. Heeh. Dadi rasane awake dhewe kudu nyawiji, rasane pejabat karo masyarakat kudu nyawiji, rasane seniman budayawan karo warga masyarakat kudu nyawiji. Dadi ora ana bedane. Muga-muga wae surasaning rasa, rasane pejabat karo masyarakat Tulungagung. Insyaallah masyarakat Tulungagung akan melekat di hati pejabat, pejabat akan dekat di hati masyarakat. Wah, Luar biasa. Loh, aku lek ngene ya iso. Pancen pacarku ki cerdas tenan. Lah, Saiki mesti aku tambah cinta karo sampean. Iya. Saiki coba tak takoni lek pancen pacarku sing paling cerdas. lek tekok sing angel pisan. Mane-mane utekku lek mikir ya. Ora kok gampang kok iki sing ngene hubungane karo Pagelaran. pagelaran. Iya, iya, iya. Aku pengen ngerti Mas Kluthuk. Iya, Coba aku jelentrehno, jelasno. Wah karo yang waki wayahe yang ki sembahyang. Dadi ngelingke manusa kang urip ning alam donya, ayo to aja lali manembah marang Gusti miturut kapitayane dhewe-dhewe. Oh, ana sing ngarani wayang. Wayang. Terus ana sing ngarani ringgit. ringgit. Ringgit ki disaring lan dianggit. Wayang ki ana perilaku sing elek, nek perilaku sing apik. Ayo kita sebagai penikmat, kita sebagai penonton kudu ngerti endi sing elek, endi sing apik. Sing elek aja dicontoh, sing apik ayo diterapke. Elok. Terus ringgit kuwi sing ngobahke dalang. Dalang kuwi tegese apa Mas Kluthuk? Dalang ki saka tembung modal piwulang. Ora ana dalang wae pitutur sing elek. Dalang ki kabeh wae pitutur sing apik. Dadi paribasan kuwi guru, ayo kita sebagai murid memberi contoh utawa nyontoh apa sing didhawuhke ya karo Pak Dalang. Pinter Kok ya tekokmu ya pas. Ya Allah, ya pasno wong dhek ya seniman dagelan Loh, hebat. aku elek oleh, tapi nun sewu. Piye? Cerdas aku, Mas. Weh. Oh, sik aja umuk sik. Bengi iki lakone lak Wahyu Cakraningrat. Pengertiane Cakraningrat ki apa? Wahyu ki paribasan pulung, kewahyon. Terus Cakra ki saka tembung cakra. Cakra kuwi cakra. ulek kaya entut ngono guran. Cakra ki ya gaman. Cakraningrat kuwi gaman, ningrat kuwi kawibawan. Dadi insyaallah sakwise nimbali Mas Cahyo sing dadi dalange gawe lakon Wahyu Cakraningrat, insyaallah kauman oleh kawibawan, oleh derajat menjadi percontohan desa-desa seluruh Jawa Timur. Ya Allah, hebat gemes aku. Loh, Jan Mas Kluthuk ya Allah, gemes aku. Sampe lek gemes biasane njaluk sayang lho kowe kok. Paling kaya pengen ngambung ngono lho. Aja. Terus saiki mu dalang kuwi ora iso mlaku yen tanpa ditabuhi karo yoga. Nah, Yoga itu menunjukkan persatuan dan kesatuan Indonesia dalam Pancasila sila yang ketiga. Kok iso? Persatuan dan kesatuan. Dadi paribasane yoga ki yasa gotong royong. Bekerja sama, ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Dadi nabuh siji, Nabuh bareng, senggak siji, senggak bareng, meneng siji, meneng bareng, dahar siji, dahar bareng, ngantuk siji, seneni kancane. kebersamaan. Yoga nabuh gamelan, gamelan muni yen ora ana tembange digendengke para presiden. Pesinden ki sak njaba ning sura, tapi lek mlebu ning ulan sura itu bisa dinamakan dikategorikan waranggana. Kaya Yukesi ngene iki. Yo guys, waranggana. Waranggana, oh. Lek sinden sak njaba ning sura, tapi lek mlebu sura iki waranggana. Artine ana. Waranggana ki ungkal. Oh, Warang ki warangan, warangan ki ungkal. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing ndek pusaka yen pengen ngungkal, nggone ya ning kene iki. Piye iki? Piye? Sing terakhir kita Lah kuwi ngawur lek iki mau. Nek sing Pelecehan mburi iki ora terhadap enak. sinden. Lah mosok ngungkal warangan ning kene iki lho ora. Gamane menungso kuwi rasa. Nggih. Rasa ki sing diungkal, tegese diungkal nggon ning kene sing didhawuhke Mas Cahyo kuwi mau. Dadi wong ki aja keguh karo wong sing rupa ayu. Rasa diungkal. Aja sampai kita itu terkesima. Jangan sampai kita terpesona dengan sing ayu. Ayu ning jaba. Awake dhewe punya prinsip bahwasanya luwih ayu bojone awake dhewe sing ning omah. Berarti kowe nek mulai nyawang bojomu ya ketok ayu. Dledek. Ora cocok lek ngono. Yukesi Yukesi nembang ya. Ya, nggih tombok kangen. Suwantenipun Yukesi. Nggih. Kula dawuh saking Mbak Lurah Nggih. Sisan damel menika mumpung wonten layangipun. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Bocangik sugeng dalu sugeng pepanggihan sekaligus nderek pitepangan saking masakan khas Tulungagung. Lodo pedas ayam Jawa, sego gurih tiwul nyampleng. Alamat Jalan Ki Mangun Sarkara, Utara Patung Reca, Tamanan Tulungagung. Buka jam 4 sore. Wah, Ngriki niku kuliner luar biasa, Mas. Nggih. Mburi niki pecel. Kula wae geger kok maem teng riku. Lah ngapa kok geger? Lah kula ki maem ngriku, Bu, mundhut sekul pecel. Ah. Lah kok bakule muni, pedes Mas. Lho, kula dereng didol kok tekoki pedes aku ngono. Wong mangan urung kok tekoki pedes ki lho. Sing Suloyo ki sampeyan lho kuwi. Kudune ki ditakoki ditareni kan njaluk pedes apa ora ngono lho maksudku. Lho, lah bakule mboten muni ngoten nih. Lah piye? Bu, kula sekul pecel pedes Mas. Dereng aku ngono. Ah ngerti ngono aku liwat tak blonye remasan matamu ngene. Nesu. Nyuwun gending sesideman kalian podang kuning. Nggih. Gending menika kula aturaken dumateng para pelanggan lodo pedas Nggih, daya. Nggih. Dumateng Bapak lan Ibu panitia matur nuwun. Wah, jan Saking kompak. kula Pak Sakri lodo Pak pedas. Sakri, mbak nuwun. Nggih, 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 Pak nggih. Sakri ada. Slindru Songo Siap. nggih kok, nggih. Ingkang Mbang, Mbak Kesi. Nggih. Sesideman karyanipun Bapak. Bapak, Ingkang Sukron napa? nggih. Nah. bawa nggih, Bos nggih. Oke, siap komplit. Ayo. Nyuwun sewu, saderengipun nembang kula badhe matur sejatosipun kula kangen sanget pentas lan tampil ngregengaken menghibur warga Kabupaten Tulungagung. Nggih. Ning sampun sawetawis dangu kula mboten sowan wonten Tulungagung. Nanging dalu menika spesial awit saking keparengipun rasanipun Bapak Kepala Desa Kauman. Nggih, pramila kula matur nuwun nggih, Pak. Sampun pedhot paseduluran lan sesambungan kerjasama kados mekaten menika. nggih. Sapa ngerti sok awake ning hari jadi Kabupaten Tulungagung ning pendopo didhawuhi, Pak. Ojo samar, ojo samar. Mesti nanti Mas Cahyo yang mayang. Lho. Mergo awake dhewe apa putra daerah Tulungagung yang lama terpendam karena kita hijrah ke Solo. Nah, nanti kalau tak dawuh kenggene Bapak Marioto. Heeh. Tak dawuh Mas Cahyo ben ngasto. Sing dawuh sampean. Loh, mboten kula tak laporan beliaunya. Oh, ngoten nggih. Mas Cahyo ben ngasto. Penting teng Tulungagung ki iso main teng Tulungagung kuncine siji. Napa? Ojo larang. Enak nih. Nek kuwi Aku ado lho. Iya. Oh iya Solo ya, Solo ya, Solo ya. Solo, Pak. Solo ya. Tak critani ya. Aku mbiyen nalika durung rabi karo sampean, Cerita. aku sik bojoku mantanku Coko Jerman ka lho. Wah, iya, iya, iya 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 iya. Lah karo iki kapan karo iki? Terus sadurunge karo Jerman, Jermane turanku. Biyen aku sering didhawuhi nyinden ning pendopo kabupaten nalika semanten bupatinipun Pak Heru. Pak Heru, betul. Terus ingkang asta pakeliran Pak Anom Suroto. Sakmenika Bapak Anom sampun sepuh. Nah, sakmenika kedah wonten regenerasi dalang muda. Betul. Nanti warna baru. Ning yo aja kok Muga-muga. aja kok sugok-sugok ning ngono ya Ora, malah ora, isin ora. ngono ora ngono kuwi. Alah isin budal apa. Lah tra yo mandat kok nyambut gawe. Kok iso. Nembang ya, Pak? Nggih. Ya. Ya. Ya bawa kangen karo suara. Wiwitane Tepuk tangan tuh Mbak Kesi. Wah, Jan. Suara. Ikon Tulungagung lho dulu. Leres, Waktu nggih. Pak Wagub, Bapak Naryo tasik lenggah wonten ing Provinsi Jawa Timur Nggih. selalu dirangkul kalih panjenenganipun. Suaramu sik awet penak kaya suarane Bude Sutar. Ya kaya apik lho kaya aja dipaido lho. ya wis beda to, Iki ki Mas. beda engko. Beda kan biyen aku nalika semono ijik cilik Eh, prawan nggih, rong duwe anak. nggih. Saiki aku dirabi dheweke kan wis manak papat. Yuh, Ya ngono. mesti ya ana bedane Oh, ngono lho. berarti ya Mas Ayo ki termasuk haus. Lah ngopo? Banyak anak itu rezeki titipan. Alah jajal kowe ana rolas sing jeleput uripmu kowe. Ning kerentil. Derek sang Suaramu ya bangga. Kangen aku. Saiki wis ganti dandanmu. Piye? Biyen ra ngene, saiki mbok kowe kembang mawar. Lah mbiyen apa? Biyen kembang turi harus sambel pecel lho kene iki. Layak mbok dilatih. Gelungan apa warung kuwi ora. Ya ngono ki lho. Jan. Priya
Wau dalu saking Boyolali lajeng langsung bablasan mriki Gus nggih. Wau dalu Karanganyar. Mas. Karanganyar, nggih. Caken Boyolali mriku. Nggih. Sowan menyang kutha Suarane ora umum Bu Kesi pancen luar biasa. Wit mbiyen nganti saiki ora ana wae. Ha iya to. Pancen yo icon Tulungagung kok. Biyen wayangan Tulungagung yen ora ana Bu Kesi yo ora meriah tenan. Oh ta Mas Kluduk ngoten nggih? Iya, melu iki seminggu setruk. Lah kowe iki turne yo nyapa dagelan lungguh iki lho. Ya karepku yo nyedake pas seduluran. Ora iso paling yo arepe nyolong anduke dalang kuwi kok. Waduh apa dalang kondang. Sik dagelane tambah siji. Matengane. Iki jolodong iki. Sik. Ah jenengan kono sik. Op. Sik kene. Sik tenang, Pak, tenang. Nggih. Wah, Kang Tambir iki jan wis. Iya. Kalem, Pak De. Dahar mawon, dahar. Nggih, mriko mak mriko mawon. Iki lho, Jan. Oh. Kowe iki ngejak dagelan ora omong-omong to. Udu gawanku yo Ngono kuwi ditabis rampat apa piye ngono? Ora gawanku ngawur. Mau sore mau wis metu kok kowe. Awake dhewe didu ketoke. Ayo, didu ketoke. Oh alah, aku lagi bengi iki dipethuk ning karo kakangku aku. Tambir. Tambir ya metu tenang. Penake ngono kuwi lho. Ayo. Bu Kesi sone ya apik nggih to. Sone ya bergas, mula ya suarane apik, sone bergas mula sangat mendukung. Ya nanti Mas Kluduk mau. Wonten mikir Kula mulai tambir. Aja neng kono ndak keberbeken kok. Pak polisi kalah karo ngene iki mau. Pripun? Ngantemi yo nek undang-undang. Munggah ya ora seneni to. Seneni. Wong edani bebas lho. Kowe pengen pengen dadi wong edan asine. Lah awakmu ya termasuk edan kok iso. Lah nyapa? Lah bengi-bengi bedidasan ning kene nyapa? Ya ora aku tok lho. Lah nyapa? Ya gole ya edan. Lho, lah kok iso? Lah ngerti lah aku edan metu tak bui mau. Ngawur rek. Iso. Selendang Raga Sukma. Arepe tak lapone Pak polisi. Loh, lah ngapa Mas Jo? Mas Cahyo. Loh, Apa? ada kasus apa dan ada menyalahi undang-undang apa? Lek dalange aman. Lah terus? Tapi ngalor ngidul nggo bom mulutup lho. Kuwi ada suling. Ora nyawang lho. Bakal tuwak tuban nek ngene ya. Lah iya ta wong kowe kaya cetak no. Suling men ora pecah diwadahi ngono kuwi lho Mas. Ngono mergo kopring kae rawan. Kenang tukang cat berarti. Kuwi nggih ngresiki rancak gamelan. Biasa Mas, dagelan trutus wong mantan copet to. Oke, teman saya. Monggo, oke sih, ya. Suara kurang permana ning wasis Nuwun sewu dumateng bapak-bapak keamanan menika wonten pelawak sing nyolong rokok kula niki. Lho. Mbok juga to, Mas. Wong wis diparingi jatah karo panitia mbok ora nrutus ngisi-ngisini lho sampean ki. Sing nyapa to juga. Lah rokoke Mas Cahyo sampean pendet. Lah jare titip. Lah wong asta dhewe iso kok titip rumah usahamu lho. Kayakno ning omah buka kios. Lho. Lah nyapa? Anggere nek surat rokok ada di tas.
Duwe kok. Saya mau buka toko. Angung krom marang bendara tiasu les Yen instruksi kedap. Mas. Inggih. Mohon izin Mbah Lurah. Selambu sing kuning niku mbok dilepas dadi ben ketok merakyat tenan. Nah, sing mirsani iso teng riku, kae Mas. Mesake Lampu sing kuning mirsani. niku Nah, dicepot terus tirop dibongkar mawon dadi ben. Bubar no wayange. Sip, dadi memang kauman ini hiburan untuk masyarakat. Oh, nggih. Kersanipun sekece oleh mirsani lah ben saya berkahipun luar biasa. Ngoten nah niki. Sip. Nah. Ramadan nindake. Lho. Pijer ngincangake Monggo tengah. Alis Masuk. terus tresno sasi jemah Mbak Mbak Kesi. Sami-sami. Tombok kangen jenengan kali warga masyarakat Tulungagung. Mbak Kesi itu ikon Tulungagung. Betul, campur Nyatanya pun, darat. ya, alhamdulillah. Nggih. Niki mboten ngira-ngira hormat Mak Cange. Nggih, kados pundi? Wondene nyuwun renan penggalih pepunden kula. Oh, Pak. Sesepuh kula senior kula. Nggih. Bapak Dodi kersa tindak wonten ing Pawian Agung kadhiraken ungelipun Srempek Mataraman. Oh, mekaten. Nggih, Slendra Sanga. Monggo, ayo. Duduk. Monggo Pak Dodi pinarak pepanggilan mriki, Bapak. Nggih. Monggo Bapak. Sing iki apa kuwi? Monggo derek. Enak ndi? Niki enak niki wong kula entek telu niki wau. Ireng pucuke abang kan? Bar kula cek Klitik bolak-balik mesti aku metu di Srempek Mentaraman. Nggih. Nggih. Jawa Timuran. Oh, Balen. niki. Hmm. Beliau nyanyi kok Tok. senaso kados Oh, pundi. nggih. Nggih. Menika juga rumiyin wonten Polda Jatim, sak menika wonten Poltabes, NTT. ya. Oh, nggih, nggih. Srempek. Lho. Lah panjenengan makan Julah juli. Oh, nggih. Surabaya. Jawa Timuran, Pak. Ding tak tok ning. Yo. Loh. Mangan ketan rupane abang anek tuku cau nduk Tulungagung. Kedap. Iki lho, jenengan larung tau pirsa to? Apa? Polisi nyambi dagelan ngene iki. Menyatane yo apik bergas kok ya. Tadi maceng Pak. Tadi nggih Pak tadi. Terusnya ora. Nggih no. Nggih no terusne no jiran. Klek mboten terusne cilaka. Desa Kauman
rakyate tenang aja nganti kacau ngarai bingung. Ampun, ora enek ngene. Enggak, aja. Tuku jenang ning Wonorejo tiwas mekangkang gak dilebokno ye. Horor Pak. Suwo. Sing enak. Sik kadung mekangkang kok mboten dilebokno. Napa niku, Pak? Kuwi kekompakan. Biyen aku tau dinas ning Bojonegoro kan jam Nggih, sakmono nggih. ana graji. Wong graji ka sing dhuwur mekangkang ngene sing ngesor ning nadai ngene. Oh, graji. Sing dhuwur kadung ngene sing ngesor rokok-rokokan dadi ora sida dilebokno. Nah. Molakno. Graji kayu biyen kok Kyai kalih nika. Molakno dhuwur ngesor kudu sayek saeko kabdi ngangkah karyaning negara. Amin amin. Sinergi Tongkat antara estafet. masyarakat dan pejabat. Mula diarani manunggaling kawula. Kawula Gusti. Nggih. Pak, sugeng dalu Pak. Tadi maksudku Niki kula jalan. kangen kalian jenengan niku lho. Aja mbok ganggu. Engko aja-aja bapake sing mau nusul sik dhisik mau. Kok padakno wong gendeng iku. Dutung ora. Kuwi wong pucangan. Ngapa lho biyen sing marekne ya iki, Pak. Aku munggah mau urung uluk salam. Nggih, Pak. Nggih, Bapak. Monggo Pak Dodi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Niki asli niki Enak toh? nika. Nggih, Pak. Yai kok. Ah nggih ngoten. Sok tausiah kok. Nggih. Muspika yang saya hormati bapak-bapak, Pak Kepala Desa, tokoh-tokoh, tokoh pemuda, tokoh masyarakat, tokoh wanita, tokoh bangunan, tokoh besi, dan tokoh-tokoh lainnya yang baru diresmikan. Dan juga toko kopi niku. Iya toh, ngene waris. Klitik, Nggih, Pak. Luduk. Siapa? Iki acarane bersih, Bersih desa. Lah panjenengan minangka para sesepuh, Nggih. sesepuh tokoh masyarakat wakil panjenengan bersih desa menika nggih bekal panjenengan napa Bapak? Mboten sing klotang-kloting ngeten. Bapak kan dulu di Poltabes, Ya. akhirnya terus di NTT. Kok dugi Tulungagung niku pripun niki cerita? Lah omahku kan Kauman. Oh, ngoten. Daleme mriki kok. Omahku Kauman kok. Saya sebagai warga Kauman harus mendukung kegiatan ini. Nah. Kowe Kok kowe ngarepe ngaji bab iki. nggih. Lungguh santri. Santri ngono. Wong ki yen kepengin pinter, srawunga karo wong pinter. Wong kepengin iso pakar hukum, srawunga karo wong sing ngerti hukum. Iya. Nek pengen nyantri pinter ngaji, gandulono katoke yai. Nek iki tak ganduli tipe ra rangkepan no. Jadi kowe hadirin dan hadirat tiwas mleding katoke melorot. Wah, iya. Apik lho, jane ya lucu niki lho jane. Ya iya no, wong kok NTT. Di pengajian dadi lungguh. Siap. Lungguh sore. Siap. Nggih, Pak. Santri iki man. Santri. Kowe dadi santri. Nggih, Nggih. Bab bersih desa. bersih desa. Yang pertama ini adalah wujud syukur. Betul. Nah, pringesane Gusti Kang Murbing dumadi akarya jagat. Leres. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Sae lho, Pak. Iki La in sakartum la asitanakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. yang artinya Tulisan di bawah ini. Yang artinya sing sapa gelem syukur ditambah nikmati, sing kufur bakal nampa siksa. Nah, ini bersyukur dalam rangka bersyukur mergo tokone wis terbangun dan kita bisa melewati sampai bulan Muharram Asyura ini dengan kalis ing sambikala tanpa ana aral sedaya menapa. Amin. Mulane ing wulan Sura kuwi wulan Muharram pas tanggal 10 iku diarani Asyura. Kuwi 10 Muharram diarani Asyura. Lah wong Jawa disingkat Sura. Nyapa ora dingkat sing ngarep kok mburine kok Sura, kok ora ngarep. kok sebabipun mboten damel ngajengipun wau lah Asura. Ilate wong Jawa digawe Sura. Sura. Ah. Lah lek ngarep Bahaya. oh, padha karo madakno kluthuk. Nah, lek ngarep berarti kan Asyu. Nggih. Sak bungkus 15.000 niku. Mula ngono aja sampe disingkat neng nggone ngarep. Nah, wujude wulan Sura ini mula
Suro tanggal 10 peristiwa tanggal 1 sampai dengan 10 Suro itu banyak peristiwa-peristiwa penting ketika itu. Mulai ono peristiwa Nabi Adam ketemu Hawa, Ulan Suro, Ulan Muharram. Kemudian juga Nabi Yunus dipangan iwak paus. Iwak paus. Telung dino lagi diuntahno. Terus Nabi Musa membelah lautan. Itu juga pada bulan Suro. Juga ada peristiwa yang mengenaskan karena Hasan Uzen itu terbunuh karena peristiwa politik. Oleh sebab itu pada bulan Suro ini ada peristiwa yang menyenangkan, ada peristiwa yang bersyukur. Nah, gandengane ila-ilane mesti lek ulan Suro kuli muli metri. Ngerti muli metri? Dereng. Nah, muli mulyakne metri kuwi memetri mulakno wong ulan Suro kae mesti ila-ilane slametan milu jengi memetri dumateng ingkang sampun sumari. Sing babat kauman diparani diwilujengi didongani kan ngono. Nah, terus kemudian gawe jenang sengkala nyengkalane sakabeh engkol yang dereng dumawah tilak maring Allah ingkang sampun dumawah linebur maring Allah kali rahayu lujeng dinten sakmenika dumugi selajengipun. Yang 1 Muharram ini disebut tahun Hijriah. Tahun Hijriah itu perpindahan Rasulullah dari Mekah menuju Madinah. Nah, di dalam proses perjalanan ini disebut hijrah berasal dari 3 kata. Hajaro yang artinya adalah meninggalkan. Jadi ditinggalin barang sing elek, ayo padha nglakoni barang sing apik. Kata Rasulullah, al hijratu farokot bainal haq wal batil. Jadi hijrah itu adalah menjelaskan antara yang hak dan yang mulakno zaman Madinah niku mumpun enten sing jenenge Piagam Madinah menghargai menghormati antara umat beragama dan diteruskan di Mojopahit menjadi Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangruwa. Dadi wis bener Mbak Yu Cangik menawi wayangan terus ngangge ira-iran ono nyangkut syair-syair agama, syair-syair bernapaskan Islam. Memang zaman sejarah mbiyen kaya ngoten niku. Mulakno budaya karo agama ini tidak bisa ditinggalkan. Jangan sampai budaya dipisahkan dengan agama nanti menjadi sekte-sekte yang kurang menguntungkan. Terus wonten berkesinambungan di antara budaya dan agama. Budaya dan agama. Mulakno awake dhewe niki kudu ngeluri budaya Jawi. Siap. Awakmu titik kluthuk biyen yo melok ketoprak siswa budaya. Nah, kuwi ketoprak siswa budaya terkenal. Sak donya terkenal Tulungagung biyen mergo duweni ketoprak siswa budaya. Ning saiki ketoprak wis kembang kempis. Mulak kuwi kangge ngeluri budaya Jawa ketoprak iki aku kepengin mucuki ketoprak titik ae aku kepengin. Monggo derek. Aku kepengin gawe lakon sing kira-kira cocok. Nggih, perjuangan sing cocok. Tak gekno lakon niku lakone azab. Azab iki lakon TV lakan iki. Ya sing toprak dihempas gelombang gitu sih Pak Mangsud. Nah, iki lakon ketoprak Sri Tanjung. Wah, nggih. Ah, Sido Peksa nggih. Dasaripun wonten ing kepareng mundhut menika wau. Fragmen Sri Tanjung nggih wonten nggih. Ya pas wis ngono kuwi berarti. Padha karo dicukupi. Nggih. Wis saiki pembagian tugas nggih. Jenengan dados Sri Tanjung. Ndak aku sutradara ya milih nggih. Sutradara. Aku dadi Silahati Kromo. Lho, ratu no sing merintahno. Ki Sido Paksa, kowe Sri Tanjung. Lu gak dadi tukang parkir lho, Pak. Ya ndak no, Sri Tanjung kan wedok, kowe macak ayu, ya nggih? Sido Paksa sinten panjenengan? Iya, aku Silahati Kromo. Ratu. Kowe Sido Paksa. Nggih, manut ta ora manut bedil ndasmu engko. Nggih. Aku tak iki ameng-ameng nyawa ing Raden iki. Ramen menika dipun pundhut kalian Pak Kepala Desa, Pak Brida Mardi Bapak. Oh, nggih, kangge Sri Tanjung. Pak Kepala Desa. Tanjung matur lurah nggih. Nggih. Wih. Silahati Kromo panjenengan. Kakang Patih Sido Paksa. Wonten dawuh kasigihan Gusti Prabu Silahati Kromo. Wonten kalenggan samangke Praja Sukodana katemen pagebluk esuk mati urung ta. Urung iki sik to. Engko wis cepet disiak lagi ngomong iki mandeg dhisik iki. Suwukno sik. Heeh, sik. Katemen pagebluk. Kula suwukne, Pak, kula suwukne. Suwuk sik to. Kuwi suwuk dukun ngene kidul iki lho. Ini Pak Tolu.
mati mato ngawur iki. Kakang Patih Sidupaksa. Wonten dawuh katimbalan Gusti Prabu Praja Sukodana kateman pagebluk esuk loro sore mati sore loro esuk tumekaning pati. Miturut wangsiting Gusti Kang Murbeng dumadi bakal waloyo satemahing jati waloyo len ditumbali karo emas telung plengkung gumbala telung gelung. Lajeng ingkang dipun Seto urung Tinggal dibedil tenan iki ngene iki. Mula Kakang Patih Sidupaksa. Aja wedi kang ilang. Ndika upati mas telung plengkung gumbala telung gelung minangka tumbaling Praja Sukodana. Lah iki bener Gusti Prabu Sladikrama. Iya. Engko sik to. Waton muni ae to ya kethongane iki. Akeh. Empan papan lho, nggone ana dhewe ora. Iki nggarai penyakit. Pak polisine nesu. Ya ora nesu. Ayo, iki jan ora. Ini aku sing ngentongi aku. Kalah. Nggih. Dalang rangkep nabuh pentongan ya iki. Monggo panjenengan Gus, duduk. Sik urung. Iki Kalih mlampah, Sing tok ora sing teng malah kaya bakul es mini. iya. Meneng sik to. Nuwun sewu Gusti Prabu Sladikrama. Iya. Menawi sampun kepareng wonten dawuh saking panjenengan nika menika ketoprak cendol dawet. Iki ape ketoprak lagu dawet-dawet cendol-cendol. Lha iki kene. Lah salahe aku kenthong adurak arek ora mau. Iki rusak kabeh iki. madoske hiburan Pak Dodi. Mboten niki serius ta niki. Serius. Tenan. Tak omono Pak Lurah potong anggaran. Mboten pun lunas kok, Pak. Njaluk transfer teh iki. Nuwun sewu Gusti Prabu Sladikrama. Menawi sampun wonten dawuh saking panjenengan ing wedal dinten menika kula ingkang badhe ngupadi wontenipun mas telung plengkung gumbala telung. Inggih. Pomo dipomo aja nganti bali wonten Sukodana yen mboten betok mas telung plengkung so gumbala telung es tungtung. Telung gelung. Telung muni es tungtung. Layakno ndang dipindah terus. Lah nyapa? Ora tau bener. Lah tahu bener. Lah kompul tabel. Iki wayahe pentongan malah ora. Ayo. Lah sik guyon ae kok. Menawi wonten. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki leres daleme Gusti Adipati Sladikrama. Leres. Anu sanjange badhe pasang wifi niki. Toprak wifi barangnya ngopo ora? Cocok. Wong wingi telung wulan ra tak bayar kok pasang meneh. Menawi sampun kepareng kula badhe ngupadi kawontenipun mas telung plengkung gumbala telung. Iki ceritane kok jilbaban iki lho. Niki Ketoprak mbiyen ora ngene karo pengajian opo piye? Niki Sri Tanjung pun mualaf ngeten iki. Jilbabe apik untune sing ora apik kuwi. Jal kowe omong-omongan saiki. Sri Tanjung. Wonten dawuh Gusti Tanjung. Kok kan rokok kuwi kok mbrek suarane. Wonten dawuh. Nah, nggih. Ya gini sakwisipun Kakang kautus dening Gusti Prabu Sladikrama. Ya gini malah kowe tumindak sedeng ana ing taman kaputrene. Ingkang tumindak sedeng menika sinten Gusti Patih? Nyatane panjenengan kenging menapa dakwa dumateng kula. Sakabeh Kamangka kula menika tresna sanget dumateng panjenengan. yen Gusti Raos Prabu kapan kula dumateng panjenengan minangka bentuk kula dados garwa panjenengan. menawa Saged kedadian raos sing malah kula menawi panjenengan menika dakwa dumateng panjenengan. Ing wektu dina boten wonten priya ingkang kula tresnani kejawi panjenengan. Aja Saged nganti raos sing malah kula Gusti Patih. Kula Menawa- menika tresna. lawang iki ben ketok dialoge malah bonteke Dialog kok dhewe. entekno dhewe iki ngomong. Nah, ngono lho. Terus ya Sri Tanjung iki luruh ora mbranyak ngono kuwi. Luruh iki putren sing alus. Nah, Halus. priyayi. Ben ditambahi kok. Langsung diajak. Oh, gitu siap. Duduk.